Udan es karo angin pentil muter nerak wilayah Telung Kecamatan nang Kabupaten Jombang Minggu sore. Akibatnya welasan oma ambek siji sekolahan rusak karo puluhan wit roboh. Kaono korban nyawa nang kedadian iku, tapi korban torok jutaan repes. Udan es wongkul sak krekel-krekel ngrojok wilayah desa Alang-alang Caruban, Kecamatan Jogoroto, Kabupaten Jombang Minggu sore. Udan es dikancani angin pentil muter iki nggarakno warga gopo. Sauntara nang dusun Geneng, Kelurahan Jombatan, Kecamatan Jombang, angin pentil muter yo ngrusak omahe warga. Payone pirang-pirang omahe warga mumbul disapu angin. Angin gebes yang nggarakno puluhan wit roboh sampai nutup dalan karo ngebruki omahe warga. Gak cuma iku cakning, angin yang ngrusak sebagian bangunan SD Negeri Jombatan 6 karo ngrubono tembok pagere sekolahan sampai roto ambek lemah. Untungnya kedadian iku gak sampai mangan korban, polahe sekolahan tepai prei. Wah, udane pol iku mong campur angin. So, angin ngalor ngidul ngetan ngulon. Puting beliung. Terus nyasak apa ae? Bangunan ini belakang dapur sampai gudang, tembok pembatas dari tekan etan sampai ngulon iki. Akeh ta wong kene sing omahe kena angin ngene iki, Mas? Insyaallah nggih mriki sing parah. Udane sih ora mau. Sak jaman ini. Terus sih emang pas kondisi sekolah prei ya, kalau sampai kurang. Alhamdulillah pas libur. Supervisor Pengendalian Operasi BPBD Kabupaten Jombang, Pepi ngomong, udan barek angin pentil muter dino iki nerak wilayah Telung Kecamatan, yaiku Kecamatan Diwe, Kecamatan Jogoroto, karo Kecamatan Jombang. Saiki petugas BPBD Jombang data dampake barek nandangi nang lapangan. Kelebu ngevakuasi wit-wit roboh sing sempet nutup dalan ben lalu lintase balik normal maneh. Warga dijaluk waspada barek inciman udan deres, barek angin pentil muter saksuwene mangsa pancaroba sing dibedhek kedadean sampai sak wulan mengarep. Saiful Mualimin, JTV.